Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Terusna ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu iku. Mosok rek kandhe rasa lan risi. Rasa iku iso ngrasakno pahit, getir, asin, legi. Risi ku isine. Biyen saiki. Ngerti kon? Aku iki wong seni biyen iki. Wong sing ngendangi ya kon. Tapi mbok ono garis pemisahe. Antara segi positif lan negatife. Ngerti ya? Aku saiki dadi luwak. Aku saiki dadi lurah. Ngerti ta wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki gamel aku, ngerti ya? Apa sih sebabe ngene pendopo tak kei gamelan kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan, lah apa aku metu tabui. Wah, repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa dang rusak aku sih. Gending Asrakara barang. Blataran Baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng. Asrakara wis. Patano. Oh, potonganmu kaya omplung. Kabon Asrakara ngono pantes ya sing besa ya. Sontolowo pantes. Kon potongan Sontolowo. Sontolowo kuwi gak ngadeg gak lungguh. Mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah, wis repot kon katakno. Aku ngono lurah rek. Wong dadi lurah ngono abot ya enteng. Ya ta? Abote ngatur penduduk. Entenge nrimo ganjaran, ngerti ya? Ngono lho. Sapa nyatek ae. Penduduk sithik ku repot ini. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki pamong gak ada sing mecungul karo pisan ngene. Karuan nek dek racik. Cangik. Caplak. Dik carik ngono wakile lurah. Carik ngono minangka bojone lurah. Satu misal upama lurah koperasi nang India. Koperasi nang kene Bapak Cemet. Pak Camat. Ya cari sing makili. Ngono. Cari budal. Lho liya-liyane karo rene blas. Kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe ku ya apa karepe ku? Ya apa? Lho, kok ndekem mawon. Anggrem, Dik. Ndekem ya, sih. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten omah. Lho, nggih, koperensi niku cari kula kalian mriko. Lah nggih kok mboten apa? Cari koperensi. Sampeyan wakilaken. Nggih, lah perlu niku ngurus iki napa? Ngurus napa? Ya napa? Ngurus napa? Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok ngoten. Ngurus desa niku lho. Kula pengenane mriki kok tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Kes aku lho. Sapa ndi? Biasa nggih keliling desa niku lho. Oh, keliling desa. Nggih lho. Kata mboten ngongkon kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Oh, ngelilingi desa ta ngelilingi rondo. Ngomong sampean prikik ngomong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampean. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal. Oh, jan. Kesa pundi winginane? Ya. Omongmu kaya wong tandes Julian. Sapundi? Model-model omongi bayan iki. Waduh, lho Jan, ini kuntu palsu ya Jan. Pundi? Jan. Nggih. Lho mulane kok mboten roto. Karo kula keten Jan. Tumbas paruan kali Pak Slamet. Gawe utuh palsu gak roto. Ya, Jan. Arisan iki. Sak minggu untuk kula, minggu malih Pak Slamet. Lho, sampe tumbas utuh palsu enten luwene kaya Sontolowo. Sontolowo ngowos. Cilik-cilik keciliken, aku sing gedhe. Nggih. Kula kesal anu. Sapa ndi? Nyambangi adik kula. Lho, sik urip Pak sampean? Lho, sik odip. Urip. Sampe niku sik urip. Dur kula kalih dulur kula. Oh, kali. Nggih. Lanang kabeh? Nggih. Sampeyan barepe? Nggih, kula Basman barepe. Nggih, terus sing nomor loro? Baskara. Nomor 3? Bas gitar.
Sampai niku ngomong karo-karuan ya sih. Oh, lah nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sakniki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor loro enten pundi? Lho niku nak cipta ya sih. Arek ku nyatek arek. Wah, urae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni ya ngene iki. Lho bekas ludruk ah. Biyen ludruk dadi lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten. Kula arek ngoten wani kali kula arek. Wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten niku. Pancene jiwa seni ku ndugi turunan. Nggih. Mulane sampeyan dadi seni niku biyen Pak Cip dadi seni. Nggih. Dadi mudhun kisah sampeyan nggih termasuk jiwa seni. Nggih, to. Bapak kula niku biyen dalang. Kan malam Senin prei. Ngoten lho. Kok opo bakal karo-karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten adik kula niku nyambut gawe. Sing nomor loro nyambut gawe pundi? Enten jene lawang. Pundi? Lawang. Oh, pegawe damel lawang. Oh, lan opo? Lawang. Nyambut gawe itu sumber lawang mriko lho. Oh, lawang. Ngene lawang. Gini lawang. Nggih. Nyambut gawe napa? Ngene rumah sakit jiwa. Nyambut gawe. Dadi napa? Mandor mriko. Mandore napa? Wong gendeng. Sampeyan lak ngrengkel mawon. Lho, lah iki lak mandore wong gendeng. Adik kula nyambut gawe rumah sakit jiwa dadi mandor ngurusi wong gendeng. Lah nggih, lak enak sampean duwe dulur dadi mandore wong gendeng. Nggih. Besok-besok ben cacane gendeng. Lan apa? Ngawur mawon. Mriko lak mboten bayar. Kok sampeyan ngomong ngawur mawon. Lan apa kula gendeng? Sing nomor kali. Sing nomor 3. Sing nomor 3 di pelatih. Waduh, Dadi pelatih ya adik kula. latine napa? Mati kiri. Lah salah paham lan. Salah paham mesin. Pelatih niki sangkaken pelatine napa olahraga ta? Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri edel damel anjing lacak nika. Oh, kiri herder. Lah, adik kula sing nglatih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Kembangi renirung niku. Enten niku lho. Apa kurang ajar arek Lho, ngomong. nggih. Atuk kiri bledok nika. Beldok pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Tambah demen. Papak ta yo mekrok. Yan, menisuk lereno Yan. Temen tak kayak kepayan liyane wis. Lho, pancene pamong niku padha senine nggih ngeten iki. Nggih. Lurahe seni, pamonge seni. Lah nggih nek mboten ngeten lak mboten enten ibu. Lah penduduke wong seni. Lah niku no. Rusak sak desa. Kok sampe niku ngawur mawon. Niki ana apa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan? Sing enten sawan iki penduduk lak kata ubyek-ubyek tikus. Nggih, sakniki ngeten nggih. Niki nggih enten sing laporan kali kula lah. Kula sampeaken kali sampean. Oh nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu momong penduduk. Nah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngereh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Sakniki boten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sanu gendeng mek nang iki. Boten ngoten sakniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turun ke bawah. Oh, wah. Istilah ngoten lah. Maju sampeyan. Oh nggih, mundur ketemu seumur lah. Niku niku. Nggih lah niki penduduk niki laporan tikus Nggih. iki kudu diberantas. Nggih. Lah niki membatasi tikus iki kangge napa? Oh. Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan? Lah sakniki ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki. Wong tikus tak wedeni. Wah ngawur mawon. Niki musyawarah niki. Nggih musyawarah kebacut sampeyan niku. Lah napa kula medeni tikus niku? Lho nggih mboten medeni ngoten nggih karya obor niku lak wedi ya. Tikus enten bolongane tikus. Ah, ngeleng. Pokok sampe keliling enten bolongan sampe buntu. Enten bolongan sampe buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek ngene mboten bolongane yuyu. Oh, Nggih nggih. bolongane kodhok. Nggih. Niku sampean kudu melopori. Nek enten leng nggih, Nggih. sampean sumpet kali erung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Tadi Senen. Tadi kula kayak contoh ya. Nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Ah mengkurep. Irung kula lebuak. Lah nek contoh ngoten sae. Lah, nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nggih. Irung kula lebukaken. Nah. Sampe diteni. Waduh. Wis. Lah nek irung untek ya perkara iki. Sampe niku ampun ngoten ah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa Nggih. isane mbrantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tali-tali. Digeraken wonten penduduk kata kene ngrobyo. Ngoten mau saged nggih. Kok digrobyok. Mlebu omahe lurah tikuse. Lho, boten nggih dioperasi. Galeng-galengan niku. Enten arek sekolah. Lho. Arep sekolah. Satu sekolah ndek iki. Yan saya takon Yan. Pamong niki. Lah, Yan. Lho nggih. Monggo nak, monggo. Lho, sapa, Mat? Oh. Wong tua. Budaya.
Sing mendaya wong dua. Oh, duwekno ya. Wong loro katane. Saya takon yen. Yo gane, Pak. Eh? Yo gane. Iki nyatek atau takone arek. Lah wong loro. Monggo saya lebet. Saya takon yen. Mriki nggih, Pak. Duh, mbon niku gene anu. Gane sinten iki? Gene lurah ini. Oh, Mriku sebelah mriku. Sepunten, Nek. Nggih nggih mengantuk sebelah mriku. nek monggo jejer lurah niku mboten oleh nggih. Oh, mboten ana. Yen. Apa kira-kira dosa ngoten apa pripun? Lho mboten lurah mboten kenekan. Napa nggih to? Lho nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatek ngoten iki. Nek napa? Ngambus. Bayan Jan. Napa? Iki penduduk itu komedion ya iki. Dadi wong kene omong lah piye-piye ya omong. Mboten napa-napa, Lah iya. termasuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Monggo mriki lho. Mumpun ngadong-adong ngoten, mboten napa-napa, mboten nyokot niki. Kula wedi jane. Oh, ngoten. mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung manduden. Lah nggih, wong irung kok mboten lumrah nggih niku. Nek napa? Ngancen si murid kurang ajar teko kondan. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero, oh, tapi lambemu koyo ngono rek kono iki. Apa ya Jan? Sampe takon Jan, sing kena takon. Mboten perlu napa? Biasane nakoni antar peduntung ngoten. Mboten. Enten perlu napa? Mboten damel iki. Niki sinten iki? Oh niki anak kula. Oh, ya kan iki. Nggih. Aduh ayune. Tapi siji, ibuke kuning iki kok coklat iki. Kata manis. Manis ya. Tapi irunge biasa. Iya, lagi irung tek Jan ya. Sampai sinten narane? Kula. Nggih. Kula anu Mbok Sontolowo. Ampun adik mbok wong sinom jeluk mbok. Ibu. Oh, Ibu, Ibu nggih. Sontolowo. Nggih, kula niki bojone Sontolowo. Oh, lah Sontol codot. Sontol codot niku lak adike. Oh, niku. adike, nggih. Tunggale sonto kalong bareng. Iya. Mboten kok njur kaya ngono lho. Lah niki ya gane nek sinten arane? Kondok. Anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten damel napa? Kula Kula mriki. ngetutaken ibu niki. Oh, ngetutaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetutaken terus sampean. Lho nggih sekolah. Lah niki dong enten perlune Nggih. ngetutne. Lah ampun pantes ambokne tutut. Nggih. Nggih, kuwatir ilang. Lah. Nanti surat ta? Kok ana di surat. Be ajeng pindah ta napa? Ampun dhisik kerso ta. Nggih nek njaluk surat, bae sambang. Kapan niku pergi susu? Nggih, Jan, sing dadi lurah sampean aku kula niki. Genahe. Kula niki ngelingaken. Ngelingaken sampean kok mencicil kali kula. Ati mangane sampean dilingaken tamune. Lah nggih. Nduk, ayo mulai, Nduk. Lah iki lurah arep bayan yang kaleng-kaleng terus ya, Nduk. Nggih, wong Itu ta, Bu. niki latihan drama. Ajeng main apa ngoten? Nggih 17 Agustus. Tomot. Non, Tomot. saya. Oh. Niki Damel napa? kenapa niki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajeng lapur. Oh. Lapor. Dadi cekak cingkrange. Oh, lan cingkrange. Cekak nyincinge. Cekak cukup sampean niki jenenge kempot. Oh, repot. Oh, Lapor. lapor napa? Nggih, repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis lah, kula sinakoni. Sampe tulis. Sampe lagi dipisah nggih kali. Jan. Dipisah. Jan, Sampe tulis. mboten ngoten lurah kula ta sampean niki. Di sampean. Wong sampean niku kebalan sampean nulis mriki lho. Lho kula sing nulis sampe kula sinakoni lak pegel. Sing kula takonane Lah katane. ngoten. Mana enten mesin tik ya, Pak? Non, Mana enten mesin tik? didol. Ya napa Pak Lurah? Bayar ya apa rek? Masih ada mesin tiga bisa ngetik lho nak. Mboten saged ngetikin kula sing ngetik. Saiki Sampeyan- kan ditulis dhisik. Oh, Mungkin nggih, ditik. sementara. Nggih, sementara. Tulisan. Ora iso nduk nek ngetik surat iki ra iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampean niki nedhi surat ta? Mboten kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali Pak Lurah? Nggih sampean termasuk wong lungguh asale biyen niku. Lho kok napa longgo? Wong penduduk atane. Penduduk ya lungguh. Lah nggih. Nggih. Penduduk kula. kula. Niki penduduk sampean. Nggih. Lah kula niki sakrene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sakniki balik mriki melih. Oh, mboten dadi ngoten ta. Nggih, bojo kula niki sakniki pun mboten bener. Oh. Nggih. Kobong, mboten dadi. Padahal foto ya kobong. Ade nggih mun enten mriki mawon pun. Nggih, Pun repot-repot mriki. mboten dadi nggih mboten apa. Mboten apa-apa. Nggih, mantuk kesanggan kula nggih kenek. Asal ta? Wah, asal mah. Kula kira sampean bapak. Ah, bagus. Bayar yo opo bayar ya. Wah opo jan? Piye ta, Nduk? Kok ngetek kae, Nduk? Terkenano Lho kula niki dhisik. ngetek niku sampean lak kula tulung ah. Wis dereng sementara dereng enten omahe. Nggih omahe lurah sampean nggoni. Mungkin lurah gampang. Kula Lurah nggih- Bambung ngono apene? Napa? Kula Bambung ngono apene? Lah sampean omahe lak loro sih ra. Lah Sampean iki napa? tulung penduduk mboten. Nggih. Lah mas sing balung bendho niku sing dinggoni sih. Sampean iki ya napa sih wong omahe loro. Sing sosial ngoten
Bayar iki pelik ngene bayar iki. Lah nggih kula niki lak tolong sekali penduduk. Tolong ya tolong. Enten kok teng mriki. Oh, enten. Nggih. Cuma sampean niki laporan empun wangsul kesa desa mriki malih. Nggih, ngoten terus pundi angsal. Lho wangsul mawon. Ning ngeten nggih. Masalah penduduk mriki. Ibu Etini. Nggih, Nek bener-bener Gusti. sampean niku geger, Nggih. pun atik golek omah. Sementara sampean wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampe geger-geger. Nggih. Nggih diatur jalan Bojo musyawarah. sampean nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Bojo sampean nggih mboten pesok. Sampeyan niku ngenyek karo bojo Wale, kula. Lho napa? Wale. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku bojo sampean niku ben lak dulure majid ta niku. Ah sampean niku mboten sae, atik ngoten mboten sae, pun Nggih, anak-anak. mboten ngoten kula niki jenenge wong wedok ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono ae kok isin. Saged ta Pak Lurah? Sakit ta? Apane? Sakit ta, Ya sampe iso- terusaken. Ya iku mang tok isane. Wong kula wong sing anake mbon saged sampean. Nah, ning kono bergudul mangguguk mangkota waton yo nggo karemu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki malih, nggih. Niki Nggih. Pak Serate sing duki mriki. Duki mriko nggih. Nggih, Nduk, terno. Ayo ra kira, gawa ra surat iki ra. Gawa surat iki ra. Yan kon lereno marian. Dadak aku sentak-sentak lho ya apa yan? Lah mosok kula sing nrimo sik lak sampean. Iya tak terima engko simpen nang ngene buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Pundi buku? Bukune. Bukune pundi? Mungkin cuma ngomong tok ngono ae. Tak ada ngawur Apa ae. sih Pak Lurah mun ada buku, Pak? Lho tuwe nek aku sakmen akeh buku tak nang niku. Nggih. Pripun kula sakniki pun Nggih. angsal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Nggih. Sampeyan wangsul. Nggih, monggo-monggo. Menggadah sangu ah. Lho, sampean sangoni napa pripun? Enten, sampeyan mboten gadah ta? Mboten enggak ada, Pak. Ayo ra kene ra sangono ra. Kok balik nang aku kan. Sampeyan nak lurah ta? Kok mendal nang aku sih? Lah mosok bayar nyangoni sampeyan gak pantes, kondisi kersa mbek lurah. Sing kula nggo sangu dhewe sih. Alah mboten kata-kata, Pinten, 1 sih? juta mawon. 1 juta. Nggih. Oh nggih, ra 1 juta ra. Arek kok tak tepak omongnya arek. Lah nggih. Yes. Mboten Pak, wong celak wong mriki. Oh cidik ae kene kok. Gang merong gang. Lah nggih, monggo-monggo. Omah lagi nek edeng-edeng iki ya. Kok ada ngedeng? Lah nggih ini edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih, kula tak wangsul. Monggo. Nggih, monggo-monggo. Masalah rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo ra. Adik rondong-rondong ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lak boleh edek-edekan perkara tok ae. Lah nggih wong takon. Oh, takon. Iki ya napa ra? Urusan tekos iki ya. Balik tekas tikus. Lho sakniki ngeten, Nggih, sakniki lak pamong napa kula niki pamong kali sampean Lah, lurahe. nggih. Penduduk pun laporan. Nggih, nggih. Sakniki modho turun tangan, Lah. kesanggene penduduk ya napa kebijaksanaan lurah. Monggo dioperasi digeropok bebarengan. Nah, nggih monggo. Monggo. Wah, repot. Bareng aku ki ditinggal bojoku, bodol sak anake. Nak rambut bodol kena didol bareng bojo karo anak, bodol kene terkatung-katung. Weh, ning ya kok tegel-tegele lho ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Oh. Nah aku ki ora ayune sing tak milik ki. Lek karo lanang gati. Maju mundur mesem. Mergo pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tresnani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Nah iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Monggo. Lho. Tak, Pak. Aku rene temene. Yo dhewe ta? Wah, karo wong loro lha iki. Waduh, adohe lho. Waduh. Wah, ya iki. Ndi lho? Iki, ya iki. Iki lho, tak kandhane nggih, sampean nek
madosi dulur sampean, terus wau Santalawa. Ngene iki prejengane wonge. Loh, Karto. Kok prejeng-prejengke iki lho. Ana tamu. Iki Iman Supingine ngono lho. Oh, Iman Supini. Nah, Lho iki duduk cak Pasuryan. Pasuryan, iya. Iki duduk cak rukun. Iya, ya aku ki rukun karo maratuwamu. Ngawur ae. Lho kok merep cak rukun. Ya pancen. Iki ana tamu golek sampean. Oh, aku dadi golekan. Loh, Kate perlu golek Iya, sampean lho golek sampean. iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Wong iki calon ning ganteng biyene lambene. Pipine pacak. Ki ora calone. Mboten pipine kok pacak Ki ora pacak. Napa? Ki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean Kakean taun. ya wis tuwa. Ane iki ngeten, ya lek sampean di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Santalawa, paling ngene iki paman sampean. Oh, iki ta. Sing sampean critakaken wae lak masalah golek paman sampean ta. Heeh. Pun kula Ya tinggal. aku yo matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho, kula sing matur suwun. Diduke medhokke karo aku ngono. Iki kok padha Ki aku kepaten ngobor aku iki. Lho. sing dhisik pancen kenci. Kok kenci apa anggap pertu apa piye? Iki mah goleki jare pamane ku jenenge Santalawa. Nek aku. Ado-ado goleki pamane tak dudukno rene. Ya, Wis bener ta? Wis bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Ya, ya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok kesusu? Loh, lah aku selalu Gak ngombe sik lah. Ngombe apa? Lah apa kok seneng kamu? Kayak ana ya susu. Aku gak ngombe kok. Iya jare sediane apa ya iki? Iya iya. Ngombe Ya wis lah, wis mulya. tinggal ya. Ya ya. Balik saiki. Nggih. Loh. Niku teng kemaron. Oke campuran jaran kae. Oh, lek ngombe mesti rono Ya sampeyan. ngokop kok ngono. Cak tak tinggal cak. Ya ya ya. Pun Den, kula wangsul Den. Ya. Lho. Saiki kowe iki denden sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Heeh. Nika wau lak mantun mlampah-mlampah ndugi Wonokrami. Nak. Nak omong ditotos sik. Napa? Wonokrama ya Wonokrama, kok Monokrami kuwi lho. Lah, Desa ki ora kena dibasake. oh mboten kenging nggih. Ora kena. Nggih pun mboten kenging nggih, pun pun. Sekolahmu kok Mecicil. bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Nika lak Kartolo kanca kula ta. Wis seru. Lah omong-omong kali Wis seru. kula. Pak Pangkling aku seru Kartolo. Nggih. Kok kondo kon? Lah omong-omong kali kula. Lah ceritane bapak niku terus tasik bola kali sampean. Pamili nggih. Iya, Nak. Sampeyan lak Santalawa? Iya. Lah bapak kula jenenge Suntoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Ya kok seperti tegese sik. Nggih, tasik urip. Kowe ki anake. Kula anake nggih kula sing sapari niku. Lho, dulurku ki lanang ya. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe? Lho, ngeten lho. Waduh, Piye iki? ngeten lho, Man. Piye nak? Piye? Dulur Dulurku sampean lanang lho. Lanang nggih? Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh sing manak makmu. Padane wedhus ae. Sing lairaken. Oh iya, piye nak kabare piye nak? Nggih. Lah bapak niku mboten tau sambang telik ngriki. Pancen bapakku sombong. Nah, berarti kepedotan kolor ta niku. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge kepaten obor. Lah niku kula untung kepethuk tolo niku diduduhaken Pak Santalawa. Lho kejek pamiliku. Ngriki ngriyan niki. Iya, kok nak kemelaratan renio nak. Mumpung bapak sugih ngono. Renio, aku mosen ya. Nggih. Njaluk apa-apa. Wacana aja njaluk sandang karo pangan. Lho niku mboten semboyan niku. Cuma kula niki mboten golek kebutuhan. Iya, Kok sing dipangan sisa sandang niku mun cukup. Wis duwe ya. Cuma kanggo bendinane mboten enten. Sing Sing kanggo bendinane mboten enten. Oh, sing bedinane gak Nggih. enek. Kula tanglet man. Heeh. Bebek temu ndi? Wah, iso coba anu mati. Loh, Mati. mati? Ya, mati kunduran. Kunduran apa nih? Kunduran apa? Kunduran prauto. Mati pisan. Waduh, saken nggih. Nah, kowe ora ngesake kok ngesake. Wong lanang tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampeyan niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten. Bat, Lah bebek mati kok mboten saken niku. aku pokok melu mati. Lho mboten. Lah piye? Nggih melok bala sungkawa. Lho, gak kurang-kurang le. Nanti kuru ngene awakku ora bela sungkawa kok. Gak ketonton aku ki. Nggih. Ngenes nggih. Iya iki. Benjing-benjing nek mati sampean kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sarene nak, gak usah.
Ngeten lho, Man. Piye? Lah rene kula niki bapak mboten tau ngriki. Senten malih kula pesambaten mboten sampean. Aku no. Nggih. Pamane kowe gak di bapak, aku bapakmu. Nah, mboten gadah mak. Aku makmu. Oh, iya ku wedok pamane ngono. Nggih, nggih, nggih. Lho, Niki kula kepethuk arek wedok ayu, Man. arep apake? Lho, diapakake nek napa sing kula pun dewasa. Oh, kowe wis gedhe. Nggih. Duwe rasa seneng karo cah wadon. Lah, Wis nyambut gawe. mpun benjing. Wong ki arep benjing kok arep golek bojo. Tasik pados. Nyambut gawe sik lagi golek bojo. Lah gunane napa enggak ada paman Sontolo? Iya. Nah, nggih. Bener. Tiyang pun Aku mampu. pepetno le ya. Ditombok ya. Nggih. Nggih, tasik main mawon ta? Sik nemen aku. Oh, nggih. Sik nemen. Tasik melawak. Ora. Saiki seleren aku karena kesenian no. Nggih. Wis seleren aku. Monggo arek wedok niku ditingali. Lho. Apa modele piye ku nek ditonton? Lho, lah ditingali sae napa awon? Jare kowe ngandhake bocah wadon ayu. Lho ayu niku ayu rupane nek budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Nek Nggih. isane nonton nek wis dadi bojomu, ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lah nggih niku nek dipendapat sampean perlu jak ngriko. Nak budi lah nang kene lho saiki. Niku lak budine setya Lah niku. iya wis ana kene kuwi ngono. Wah. Niku dadi lurah, pun dadi Lah lurah. iya mula kuwi tak kandhani. Wis ra nang kene ngono. Engko kowe lali. Aja golek budi lho. Mboten. Iya. Budine niku aten-atene niku. Wah, lho. hati-hatine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu-ayu rupane, ngayoni budine wong lanang. Tegese ora tulus Kathah. ing tekan batin. Nah, masih elek pokoke aten-atene apik kali tiyang jaler. Kuwi bener kok karo aku le. Nggih. Wong wadon ora perlu ayu-ayu. Elek-elek wadon duwe ambekan. Wis apik. Apik. Lho nggih kawin niku nggih ambekan Lah sing mula penting. kuwi. Nggih. Nah, itu Sampeyan arep- ajenge kula jaluki keringet sak tetes. Hah? Ajenge kula jaluki keringet sak tetes. Saiki sesuk ngetes lho. Lah wis tau nyambut gawe aku ki. Man pun guyon apa man? Wis guyon iki kowe nyelelek. Ngene iki lho. Iki kok dijaluk. Garai raket gampang utangane ya ngene. Ya, ya iki. Kuwi sing pancen gedalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditinggal riko man. Ayo. Kowe seneng tenan ta? Nggih ngriyane Lho kok mboten tapi tepi. aku ki kok jak nglamar kok ngono. Lah tegese ngoten. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge Astuti. Astuti. Ngriyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah sekitar donya ngene. Oh iya ya. Oh, sekitar donya. Nggih. Eh. Kowe anu wis suwe. Lah Wis. dadi wong wis suwe. Lho mpun. Heh? Mpun. Iki piro iki? Kali. Loro. Nggih. Nang ngono ra edan ya kowe. Monggo man, monggo man. Ayo, ayo, ayo. Monggo. Ayo. Nduk. Bu, tibake ayam nduk kene ya, Bu ya. Lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu to, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan dino lho, Bu, kembang kaya apa? Janganan. Kembang keindahan tok lah. Iya, janganan-janganan apa, Nduk? Senengamu, Nduk? Ya biasa ae, Bu, lembayung. Ah, ya Ya ngono. bayem. Kuwi gizi, Nduk, gisine sing akeh, Nduk. Heeh, Bu. Pomo bapakmu kaya bendina diluampek lembayung ngarep Enak wis. bayem. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah Bu, iku nostalgia. Aku iki jane cintaku 100% lho, Nduk, karo bapakmu iki. Lah dicintai lah bapak kayak ngono ya apa, Bu? Lah, Lak iya. tuas berat sebelah. Ning angel lho, Nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangel. Tenan angel. Ora eneki sing madani. Iya, coba kok si ana Bu kembar. Ora kok ngono, Nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono, ning dadi ati kok, Nduk. Kadang-kadang Bu ya. Heeh. Ayo nek eling keapiane ku kudu balik,
Jane, Nduk. Mulai Ibu ngono maneh, Bu. Jane kudu balik ning piye Ibu ya wis isin to, Nduk. Wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane kok wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nun. Monggo. Lho, Nduk. Mas. Kene, Mas. Lah iki omahku. Lho, ijen ae. Hah? Ijen ae. Lho, ambek Ibu. Endi, Bu? Lah iki apa? Waduh, tahes. Nduk. Nduk. Lah, Kuwi sewu, Bu. Aku mang kepethuk nggone dalan. Lho, aja jaluk ndik 1000 aku. Aku sange dhuwit aku san. Sopo yang njaluk? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, mripate dilemeki toples bareng. Nduk. Kancamu iki kandhanono. Ibuku ngono modern kok jare ilang ketoples sih. Iya gak ngerti sampean iki. Nggih, sepunten mawon. Oh, sepuro kula pentek ning. Lah sampean gak rai, ket kenal ya. Wis. Has, iya, Has. Apa? Aja lek repot-repot ibumu ya. Hah? Aja lek repot-repot. Sopo sing repot? Lho pek ate gawe wedang, ya gak usah ya gak gelem wedang kau. Lah sing gelem apa? Jakakno, Nduk. Kopi mo. Liyane kopi. Wis banyu mateng. Putihan. Sajak yang geruagas bener. Nduk. Waduh, calon maratuwa ngilok mantu beragas. Lah iya, lah kok cek nemene wong wedang ora enek banyu putih. Sampeyan teng griya mawon tapi nun dinten iki. Lah kula mboten teng griya jeng teng pundi lho, Nak. Wis tau. Ya nandur-nandur, Mas. Sampeyan iki pengen ro penghijauan. Lah iku apa nggon iringan iki? Endi? Iku. Waduh, wah. Wombuane. Nggih sampeyan mlaku-mlaku, kok sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon iki. Anu Ya, nak sekali kula waktu, Mas, mlaku-mlaku iku. Nggih. kula niki pun kesepian dadi rasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Damang griya teng kutho kok rame montor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek Gak ibuku cocok. ngene kota ku bising. Oh. Terlalu rame. Bleduk tok ya. Hah? Bleduk tok nek kutho iku. Pegel nyerbeti kaca ya Mas. Enak ngene ya nek watu-watu gede-gede ngene ku enak. Nggih bener anak kula niki Nggih. teng kota niku rak polusi ta. Nek teng desa rak mboten. Kula nggih siji gawe loro gawe. Sik Mas ya pinarak sik ya. Lho nanti? Lho, endi, Nduk? Nanti? Seger-segeran. Tuku rokok nang Medion ya. Apa sih? Aku tak ndok kene ambek mbokmu. Kok dadine lho? Sik aku tak onde-onde. iya aku tak kula pados korek men. Lho, kok pados korek? Kula golek ning nggih teng mburi korek. Teng pundi? Teng mburi mriku. Undang-undang nggih. Nggih, Nggih, mun nggih. sampean tenis diluk mawon. Lah ya calon bojoku Astuti Ayuni kaya ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh. Penake iki diselir ae iki. Di mana kau? Wah, kowe ngremeng dhewe. Aku po tandur. Jogon wong-wong iki jogon. Aku panggep jaga malam ya. Waduh penek ya apa man penek iku. Lah endi bakal bojomu ndi? Endi? Bojomu ndi? Lah apa sih takon-takon? Lho ben weruh aku ben weruh. Ngono Ndi? kok kebimbang. Enggak. Ndi? Dik tas metu dilik. Oh, Nek calone maratuwa nang omah. lho. Lho, Lho. nyapa iki? Nyapa nyanyi rene? Ya Aku ora apa sih buta iki? kowe. Isa petuk iki bojoku. Sampeyan sinten? Ya aku bojone kuwi jane Lho, wis. terus sampeyan pun mati. Lho. Aku iki dipatekne. Ora sing mati iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho, Lho, Ki. Pak. Lho. Lho Bapak. Lho. Kowe kok Kok kembali? iya. Jenenge sinten? Kati iki lho. Astuti. Sopo Lah, kanggo? Mas, ngene lho Mas, sakjane jenengku Tini. Diedine apa tadi? Tini tas Astuti. Jenengku Tini Mas, kepada sampean tale. Iki anakku. Jenenge dilali. Kok iki anakku. Anak sampean? Anake bojoku kuwi lho. Lah apa iki man coba? Lah iki sapa lho, Pak? Jadi harus ngepek kowe iki. Lho kok sampean sing ngeterno? Iki pernah ponakan karo aku. Pisanan kowe. Lho lak woyong. Woyong ki to. Ya nek iso ya teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisahan ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang kurang mengerti karo wedok. Iya le, Wis pamanmu sadari aku ki. saiki. Gawene royal tak kandhani ra tau sabong omah. Sampai ngelalekno keluargane bebek. Iya. Wis marenono Saking sifat kaya sapa, ngono Pak? ku ya. Heeh. Untung pernah ketunggu aku, Man. Weh dadine wale aku mesti nang kowe. Ya, wis aku gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Heeh. Cuma tak jaluk peno kesadarane balik nang bebek. Oh iya. Iya. Heeh.
Iya ta? Iya, iya, iya. Iya iya tok Ya, ae. seneng aku, iya, iya, iya. Ora apa-apa aku gali, aku mesti gali. Aja dulangi mana ya Ora, Pembuatan Royal ya. Ya. Itu ya, Pak, Bi? Ya wis le, ya wis aku wong aku jek abot karo pamanmu ya gelem ae. Sak kuintal aku. Cik Cinta. Jek timbangane nganggur le. Ya bojo kok jangan nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa ya kono macem-macem lho sawo kok nganggur. Ngene lho Pak, piye? Timbangane nganggur Pak, dodono bolo-bolo po apa? Iya, nek Bapak ya. Kabupaten obor. Duit duit ta? Wis ayo. Kon sing duwe. Wis gampang Mas Iya, gak iya. kendaraan ayo gendongan ayo. Numpak apa? Oh iya iya iya.